Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat An-Nisa ayat 84. 84. Faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsak. Wa faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsak. La tukallafu illa nafsaka wa kharridil mu'minin. La tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minin. Asallahu ayyakuffa ba'sal ladzina kafaru. Asallahu ayyakuffa ba'sal ladzina kafaru. Asallahu ayyakuffa ba'sal ladzina kafaru. Wallahu asyaddu ba'san wa asaddu tankila. Asallahu ayyakuffa ba'sal ladzina kafaru. Wallahu asyaddu ba'san wa asyaddu tankila. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amadzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Faqatil maka perang sira fi sabilillah ing dalem dalane Allah. Perang gak sembarang perang, perange sabilillah. Ora perang belani
suku belani cewek anak kan wong gelut lapor rebutan cewek sampai paten-patenan hanya karena rebutan cewek rebutan tambang tarik tambang tambang emas sampai kalau tahu krungu ceritane Mboten. wong papat nambang emas oleh emas 4 kilo kira-kira dibagi papat atau dipek dhewe dipek dhewe akhirnya wong papat gelut rebutan emas 4 Kilo. yang ngene iku ora sabilillah tapi rebutan Mas. nah bilamin Jadi nah iki diperintah faqatil perang sira fisabilillah indang dalane Allah. Allah sapa yang diperintah Siro. sira iku sapa Muhammad. Nabi Muhammad. Muhammad la tukallafu ora dipaksa illa kejaba nafsaka awak dhewe sira dadi Nabi Muhammad tok sing dipaksa supaya maju perang wa kharidil mukminin lan ngajak wong iman nah wong iman ya diajak ora kok budal dhewe sanggup ta sama jagan babalan Panji. sing jagan babalan Panji. Ronaldo maju ijen ya kalah ya kudu golek bolone pira 10 Nabi Muhammad diperintah perang wa kharidil ngajak wong iman bukan surat Al-Anfal surat ke 8 ayat 65 ya nabiyyu kharidil mu'minin alal qital jelas kan wong sing ye nabi ngajak wong iman alal qital ing atase perang iyakum minkum isruna sabiruna yaghlibu mi'atain lamun diantarane ana wong 20 kang sabar isok ngalahno 200 mi'atain 200 kuat berarti syaratnya apa? Sabar wa iyakum minkum isruna endi mau lho kewali wa iyakum minkum mi'atun yaghlibu alfan minal ladina kafaru lamun ana di antaraning sampeyan iku wong 100 isok ngalahno wong 1000 minal ladina kafaru saking akeh padha bi anahum qaumul la yafqahun sebab akeh iku kaum sing ora paham al-ana khafafau ankum wa alima anna fikum dhafan saiki diturunkan anune apa jenenge iku tensine sebab Allah tahu di antara kamu ana sing apes wa iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atain nah iku mah 1 banding 10 lek iki kan apa 1 banding 1000 iya mi'atun 100 sabiratun yaghlibu ngalahno mi'ataini rom 100 pira 1 banding 1 banding 2 2
Dadi wong siji sing ngalahno wong loro. nek sing pertama siji ngalahno 10. Nggih. Wa yang kumingkun alfun yaglibum alfaini. Pira alfun? 1000 yaglibu ngalahno alfaini. Alfan 1000 alfaini rom ewu. Ayo alfan 1000 nek alfaini rom ngono tok bingung miatun miatun kok siji gitu miata ini rom oh ya lucu di mana biidznillah iku kabeh dengan izin Allah. perang Badar wong Islam kaum pira 313 musuh wong pira 1000 kok iso ngalahno biidznillah dengan izin Allah. Wa ma'asabirin Allah beserta orang yang Sabar. tapi sabar syaratnya kale putus asa faqatil fi sabil perang sabilillah la tukallafu illa nafsak gak dipaksa kejaba awak dhewe Sira. wa kharidil mukminin ngajak wong Iman. janjine Allah iki sampan apalno sampan wirid dadi tameng pernah anak sing praktek ana maling melayu dicegat diantem sekali diantem des KO wirid apa iki asawa yakufa ba'saladina kafaru wa asyaddu ba'sya wa asyaddu tangkila diwirid sing pira wis sak karepmu nek cara lading kepengin landhep dia apa biasa semakin ngasah semakin landhep padha wirid ya ngono semakin banyak wirite semakin landhep ya wani Insyaallah bismillah. kabeh dengan fi'id Billah. asa mena-mena awal sapa awal ayaku fayan ton nyukupi nolak tak salah dina kafaru bahayane wa akeh sing padha kafir hanya Allah yang bisa menolak bahayane wong kafir itu lane dipasrahna nang Allah sawa yakufa ba'sala dina kafaru wa syaddu ba'sya wa syaddu tangkila diwirid yang pira ngono semakin biasa semakin landhep wow tai awak iku asyaddu luwe banget apane baksan apa mang baksa bahaya baksan bahayane pinter lisan asyaddu luwe banget apane baksan bahayane wa asyaddu lan luwe apane tangkilan ro tangkil karo tangkil tangkil iku pacul cilik digawe nang ladang digawe mbak besi suket iku jenenge tangkil ro tau tangkil sangkil ana ngarani sangkil ana ngarani tangkil dadi kaya pacul tapi cilik ukurane iku digawe besi suket iku jenenge endi Mang Tangkil. Wow tai awake asyadune banget apane baksan Bahayane. wa asyadune banget apane tangkilan pacule apa Mang pacule
iki njaluk dipacul iki. Endi mau? Tangkilan pacule ngono. Dadi penolake. Dadi awal luwih banget penolake. Dadi sak pira kekuatane wong kafir lah ya mung senajan pira 300 musuh 1000. Tapi ditolak oleh Allah lah ya apa kate gak menang. Allah ngirim pira? Malaikat 5.000. Padahal malaikat sithik mentas. Angkatne gunung blek mari wis. Dikirim malaikat 5.000. Lah sampeyan nek selalu sambung nang Allah ada yang menolong. Misale ngene ya. Aku lek metu teko omah, di omah iku ana anak loro. Ibuke wis gak ana. Tak wacana surat Al-Baqarah 255. Sampai ngapa? Apa tenan berarti? 5.000 ta. Ana muka 5.000. Dekane kalimat terakhir itu kan ini sih. Wala ya'uduhu tidak memberatkan bagi Allah menjaga langit dan apa mana cuma njogo arek loro ndek omah iku mau. Lah nek kate turu disunahkan maca ayat kursi. Nek kono ana penjaga dadi setan gak nyedhek wis. Omah sing diwacana ayat kursi ya wis setan ya gak betah. Mergo ndek kono wis dijaga karo malaikat. Wa asyadu ba'sya wa asadu luwih banget siksane Allah, luwih banget penolake. Ngono. Dadi ngene iku. Dadi wong iman iku diajak. Dadi faqatil fi sabilillah. Dadi perang ing dalane wa kharidil mukminin ya ngajak wong iman. Dadi nalikane perang Badar kama qala sallallahu alaihi wasallam ya wa badrin wa huwa yusawi sufuf. Dadi waktu membariskan barisan terus Nabi pesan kumu ila jannah arduha samawati wa'at wis tetepo nang nggone swarga. Dadi pikiran nang swarga tok wis. Sing seluas langit dan bumi. Dadi nek mati terbunuh sabilillah sapa misale menang oleh apa? Swarga. Menang oleh jarahan. Nggih jalan. Dadi ngene iku. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man amana billah wa rasuli wa aqama shalah wa ata zakah wa shoma ramadan kana haqqan ala wa adkhalahu jannah hajara fi sabilillah aw jalasa fi ardhi lati walada fiha qul ya Rasulullah afala nubasirun nasa bidzalik faqala inna fil jannati mi'ata darajah adahawu lil mujahidina fi sabilillah baina kulli darajataini kama baina sama'i wal ard fa idza sa'atumullahu fas'aluhu fil daus fa innahu wasatil jannah wa alal jannah wa fawqahu arsur rahman wa minhu tafjiri anharil jannah rawahu wa nahri dzalik. Jadi niku ya. Ngerti artine? Mboten. Doa. Dadi nalikane perang Badar Rasulullah pesen, wis madhepono swarga. Dadi wis imini-imini swarga. Terus
budal. Dalam rangka memperkuat memberikan semangat untuk perang sabilillah. Saman ku teko kari gawe keramaian, tak antem tokat to. Ndi mau? Terus lho ndi mau? Sapa sing iman Allah Rasul, nekakno salat, nekakno zakat, poso Ramadan, hak atas Allah nglebokno wong iku mang dalem swarga. Hijrah sabilillah utawa wong iku mang lungguh di omahe iku wis oleh ganjaran swarga. Akhirnya sahabat-sahabat ngomong, Nabi, napa kula kabari wong niku? Lho, ndek swarga iku ana 100 derajat sing disediakake dening Allah kanggone wong kang jihad sabilillah. Saben-saben derajat satu dengan derajat yang lain kama baina samai wal ard kaya dene derajate langit karo bumi, adahe langit karo bumi. Lah nalikane sampean njaluk nang Allah, njaluk warga Firdaus. Fa inna wasatil jannah iku pusate swarga. Wa ala jannah luwih dhuwure swarga. Ndek dhukure Firdaus iku arse Allah. Teko ars ikulah mili pira-pira kaline Allah swarga. Nggih. Dadi kongkon apa? Milih swarga Firdaus. Masih gak ada Firdaus ya adike lah ngisore titik. Nah, tempat tertinggi maqaman mahmuda. Dadi niku. Asawa yakufa basaladina kafar wa wasyatu gasya wa satu tangkilan nek sampean budal perang Allah sing nolak bahayane wong kafir dan Allah luwih banget bahayane. Bukan surat 47 surat apa? Surat Muhammad ayat keempat, ayat 47. Wacon. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa idza laqitumul ladzina kafaru Surat Tariqab. Surat Muhammad ayat 4. Muhammad baru juara. Terus Hatta ila qamaduhum asyuddul wasaq fa imma man ba'du wa imma bidaan hatta tan'al har du'au jarah jalika walau yasha'allahu la tasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum biba walladzina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum. Cukup semburi ya. Dalika walau yasha'u la tansara minhum walakin yablu ba'dakum bi ba'din walladzi qutilu fi sabilillah fala yudilla a'malam. Sapa wong sing terbunuh jalan Allah fala yudilla a'malam ora bakal ilang amalane wong akeh. Saterusé saya tim wa yuslihu balahum wa yadkhiluhumul jannata wa arafaha lahum. Dakati tolong dilebokno
swarga sing wong akeh ruh nanggone swarga iku mau. Jadi sebagai apa jenenge kabar gembira. Mulane pernah tau zamane sahabat iku sik enak-enak mangan kurma. Nabi kula nek terbunuh jalan perang niki ya napa? Oh swarga sampean. Langsung kurma dikumbak, budal perang. Terbunuh jalan Allah. Apa diganjar swarga ngene wis semangat kabeh. Sampean ya apa? Semangat. Pret. Diwara khairu minad dunya wa fiha ngene ya si akeh sing telat iki. Persiapan ya, Bro. Ayo arep sing subuh jam pira, persiapane jam pira kan ngono sih. Nggih, sampun tadi. Lah ngono iku sik telat arek. Kadang tetep ngono wis turu. Jadi ku ya faqatil fi sabilillah. Perang sapi. Sampean golek ilmu ya termasuk sabilillah. Alhamdulillah. Misale terus loro kebacut mati wis terjamin masuk surga. Alhamdulillah. Man apa? Salaka tarikan ya tamisu bi ilman salallahu tarikan ila jannah. Alhamdulillah. Sapa sing ngliwat ngambah dalan untuk mencari ilmu Allah akan memudahkan jalan menuju surga. Digampang nomor mlebu swarga. Lho ngene kadang sik ya Allah sik mualus budal. Padahal ngajine ya teko kamar mrene pirang jam sih. Kok niku sik mandeg mayok sian. Ngono ku sik keturun barang ya Allah. Ngene kate kepengin mlebu swarga. Ya apa carane? Dipaksakan. Dipaksa. Nggih. Untuk nek dipaksa akhirnya dadi kebiasaan. Iso. Oke, iso dadi kebiasaan. Ini kebiasaan dadi karakter. Saat ini ada pertanyaan? Wih, siap ngamal lagi bang? Insyaallah. Sawa ayakufa ba'saladina kabaru wa wajatu ba'ca wa satu tangkila saman wirid. Suatu saat dia ketemu kejahatan sama nantem. Hasbunallah. Iya? Nggih. Jadi pernah ana sing praktekno dadi kemang ana maling melayu dicegat sekali pukul langsung mati enggak ya akhirnya terus melayu ngono. Sekian ngaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin, faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusyur. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidil istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu.
fi amina sabit taqaddamana wansirna ala qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina alladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana afriq 'alaina sabra sabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la